Ating review Honda Astrea Prima nih Bapak. Iki sak durunge utawa awal-awal tak gawe ku enak motore. Terus jarang mas mlebu bengkel, jarang servis, soalnya yo nggak tau rewel. Sakire 2024 mulai rewel. Lampu ini bodoh mati, lek diuripi di rating ngono, kompresi pedot, lampu utama ini pedot, iki lampu kota ini yo pedot. Terus malah rusak stok sitok. Jadi karbonnya berbet lek di gas ngono motor ndak sembarang berbet berbet terus boros bensinnya. Mana yo? Terus remem buri nggak makan romoles stripes saya ganti akhirnya dioper yang rem ngarep dan rotok enak gini ngerime terus malah rusak meneh akime mati aki keringnya mati terus kiproknya melu mati akhirnya gue ganti ganti dewe tuh ganti dewe nggak bengkel kan tan saya akeh entet lo ngatus nih suaras ngurah hati lampu-lampu semari ngono usahe ketemu meneh sik tasan kae iki brebet-brebet akhirnya gampang modiar sarah gadi kan filter pisan menurut keren kok cah nom-nom filter aslinya gue di nih gini ganti iki ragati selang pisan nih seyaki bongkar dewe belajar yoan belajar dewe atau tidak besiki waye enek sing di benak neneh cuman iki wis kenel lah so, sementara iki wis kenel lah sepena aki ini yo aki bus ini yo ganti sing morning terus iki yo melu mati iki jeneng iki kowil iki lek ora enek iki ora enek setrume motor ndak iso mlaku ganti iki sak setap sak cop bus ini ndak 100 terus akhirnya kena pena tak roh ganti pisan lampu tau ambai ben mending kayak lampu-lampu led ngene iki ben kok canom ben untuk keren jagange jagange Mio iki depane jagange Mio soalnya sing lawas kan ngembleh-ngembleh ngono elek kayak jagang ini iki wah malih sip montore apa enak lek mancik wis rasa mar ngopleh pleh pleh ngono. Tapi kita rada resiko titik soalnya untuk jaga asli nih Honda Astrea Prima nya nek nyenoli titik itu lek lek ngengkol ini nggak sikil loh jengke tangan benda benda apa ki ndak berat neng tangan samarin kok berat ngono luka terus tak tuan bayi ini ki jenenge lampu strobo lap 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 ngono bentan soe padang terus nggih lek kadukan ngono kena iki ngedim kendaraan liyo nandani lek nek motor iki ngono ben luweh safety luweh aman dalam berkendara karo tambah lampu iki biasanya ning mobil iki lampu hazard lampu tanda bahaya iki lek diceklek ning ngono rating iki wonangan murup bareng utawa lek dadi mandeg ning pinggir dalan ngono iki sak mburi ini merupakan suaranya malah poena iki so langsam stel-stel dewe karbune dua jal yo enak iki oh yo kok lampune mergo yo wis do krotol iki urung beres iki ya untuk bele tin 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 urung mari urung ngerti lah iki ilmune karo iki main ganti terus karo biasanya di rem ngono kan murup abang iki rung iso murup abang soalnya urung dandani sing kuwi urung dirakit ini kapan-kapan ae lek wis ana duwe sene wektu terus sementara lampu mburine iki gawe lampu led sing tak modif dhewe pisan dadi lek ning dalan yo panggah ketok murup enek motor iki ketok enek motor ngono ben nandani enek kendaraan terus ketambahan lampu loro iki nanti mau ya kayaknya saya wadah terus tombolnya tak oper ya kayaknya ini tombol lampu kota ceklekan yang dulu kontak ya
super nih kene. Lampu loro iki empan iki. Terus ratingnya bangga gawe iki. Untuk lampu utama, lampu gede pindah neng kene ceklekane. Soale iki sajur iki ambruk pian montore. Pecah. Jajal lure piye? Enak iki wis. Duk ngono montore iki. Lah, duk. Kaya awale montore pian. Oh, enak jalan pol. Diragati ngene kaya motor-motor metik saiki, bentar saya mending. Hei, iki lampune nyala, mending. Lap. Iki padang iki kelek ning dalan. Wah, padang. Ada lampu kota. Lampu utama. Cek klik. Rating. Oh iya, iya ganti flasher iki. Ben iso klip-klip ngene jenenge alate flasher ganti flasher pisan. Soale dingin ora takke flasher mek nyala lap ngono tok elek. Ini ben iso klip-klip iki ya iso diatur klip-klipe ben saya cepet apa saya lambat ngono klip-klip. Klip-klip. Nah, mending lah ini. Kesenggol. Terus iki lampu strobo. Tadi cekleknya malah ngene. Nah, lap-lap iki lek bengi padha. Cuman mergo saiki yo si isu mendung yo. Hai koyo ning bis-bis ngono kae lho. Iki ngedim kendaraan. Lap-lap ngono. Terus lampu hazardnya ben nyalake wonengen ngarep buri pisan. Iki tombol iki. Cek klik ngono, pijet. Oh, apik lap. Mau di mode dhewe sinau dhewe ngene iki. Oh, apik. Lek di pateni karek micet ngene, tek. Lek digas padang lampune. Lap-lap iki lek yane ndak ketara, tapi lek bengi mak biur montore komburi kene karo kene wajang pol wajang. Lek ora digas murupe luwirih janan. Warnane biru. Iki tak kei led abang pedot soalnya. Jadi tak ganti led biru. Soalnya gelombangnya led merah ini kaya gampang pedot lek kena tegangan luwih dhuwur. Voltase sing luwih dhuwur. Oke, iki kanggeku Supra kon. Iki kanggeku Honda Astrea Prima ne semuning. Siap galang kutho iki. Lampune fungsi kabeh. Ali yo sepione sisih iki. Nah, tegangannya es normal, padang biar. Iki suara ter-ter iki. Iki tugel iki jero mesine iki. Nah, kaya ngelasne iki. Kalau ngene tegalan di usung-usung barang, ha, padang. Apik. Motore wis fungsi. Marem aku jane. Benak-benake dhewe. Motore bapak ini awet gawe nggih kerja nggih tandang gawe. Ora nggih ngluyur. Manfaat barokah min.
Terus yang aku demen ki settingnya kayak neng mobil lampu strobo iki karo lampu hazard iki lek montore mati ori tek iki panggah iso dimpakne limang tombol e. Nah. Cuman ya iki kudu dieling-eling soalnya lek lewali ra dipateni akhirnya yo entek kosong. Lampu hazard yo ngono. Kan mobil biasanya ngono kan. Lah di parkir ngono mesinnya dipateni lampune sik panggah iso klip-klip ngene empan ngene iki. Ngge tondo ae fungsine. Tak fungsikan seperti itu. Lah di parkir bengi-bengi pinggir dalan ngono, ya ora susu parkir sedelut pinggir dalan montore digondok ngono. Montore gondok lampune panggah empan. Klip-klip-klip-klip. Dan gua ya ki motor itu marempol aku arepku bapak ben jajal pisan ngono motor e jeroane sik panggah ki sik sik lagi modifan nih benar-benar dewe cepot di solasi double tipe. Kayak dilem nih ngono ben rada rusa. Kok kabel iki kabeh tak tuwa to neh iki ora wis ora gawane montore. Tatoni dhewe di sinauni dhewe jalur-jalure. Ini kene semrawut iki kan pasang-pasang dhewe tadi yo panggang ngerti kabel sing parane ana ndi parane rene ndi ngono. Wis arem sok karek nambah nih titik-titik sing kurang apa koyo lampu mburi sing abang biar padang tapi wis terbantu karo lampu led iki terus lampu rim ya lek direm ngene murup biar iki jane sik sedia kali ora kudu lampu iki cuman mergo settingan gawan montore ning kene kabel e kayak ku ya wis kabel e mane pedot tapi wis tak sambung wis tak benakne jadi sebenarnya cope ning kene wis fungsi mek kerek masang hidup ae. Terus sing sambungan moro ning rem kae enek alat iki lho lah iki lho iki enek alat iki. Kita ndak ketok nah, iki. Ning dhuwur ning jero bok iki enek alat sing fungsine kaya on off ngono lek dadi lek ditep rem ngene iki kuwi tombole nyeklek ngono. Terus lampu mburi, lampu rem murup mak biur. Iki pecah iki mbuh iki tukune nang ndi ngene iki. Sebenarnya diganti biar rotok mending ini pecah soalnya. Yang pecahnya siapa lagi aku rogi. Ya. Lek ngundur nih motor kena mutan nih pecah. Ya sementara ngono sih, gue motornya awet. Dia kerja di tantang gae. Iki motornya ya urip pajeke. Iki wis matur suwon, STNK ne wingi ya wis temu. Ini sempat klendren. Cuman ini BBKB ini yang urung ngejimuk ini yang kantor Samsat yang keluar sanding ngejang 2 kayak ngejang 2 sandingnya jembatan ngejang coba lihat di variasi apa nih mau tambahi pokoknya intinya variasi ini enggak nyeleneh sesuai kegunaan harus sesuai fungsi ini ini ya tak tambahin ini ya sesuai gunanya ya soalnya enak gunanya ben lampunya kayak mau ngurup kanan kiri karo iki ini strobo ini ben saya padang lek bengi ning dalan peteng ngono kae. Kapan-kapan di sip neh motore Honda. Astrea Prima nih Bapak.